Broto kuwi wis dicodhokne karo cempluk, mula saka kuwi rasah nemen-nemen tresno. Ora, Bapak, ora. Mas Broto katrong karo aku, Pak. Mas Broto. Mas Broto. Mas Broto. Mas Broto. Kan jangkrik iki. Aja ngapusi aku, Mas Broto. Bapak aja ngapusi aku, Mas Broto. Pokoknya tadi bojoku. Aku nggih dapuk nggih. Subroto. Mengai misah. Padune ben disoting. Broto iki mlaku ya apik ngene kok calone niken iki piye? Hei. Iki piye ceritane piye? Broto gagah. Gagah no. Oke. Kuwi jenenge kaya wong kena kencing manis. Waras yo, Ton. Waras yo, Ton. Tak tambani yo, tak tambani yo, Nduk. Lungguh. Monggo katuran lenggah teng mriki. Mas kula tambanane mriko. Nggih. Ambung Mas Broto, ambung. Aku cium Mas Broto. Kok aja meneh tak cium Waras ya, Ton. Mas Broto ora kaya kathok. Waras ya, Ton. Waras. Kocel kok kowe iki. Ora lepat Mas Broto. Mas Broto. Tak ngene iki lho. Pangapunten Mas Ngene iki. Broto lali ra kathokan. Mas Broto. Nom-nom maning ngono kuwi ora tau rapi demuk jari wis merangsang. Kono ndang serempek kono. Duduk. Siapa? Dumateng para pamirsa. Wah, dikerek sik kelire. Nggih Mas Akbar. Sik iki ketoke iki ambiyen sekerem to jenenge. Keret. Santak Mas. Tuk. Apa yo ora ketok to kowe iki? Jangkrik jan iku ketut kelirmu lho. Apa ya enak. Zaman biyen ya enek ngono kuwi ya. Ngono ya enak. Enek, asli enek. Tahu kecanol gandu ya tau. Duduk. Iya. Panjenengan apa kula? Panjenengan non. Ayo. Nuwun dumateng para pamirsa. Lah iki. Ing dalu punika ketoprak gaya baru. Nyu. Palapa. Apa kok sumpuk teko ini? Jangkrik lara pas ngene ngawur iki. Wonten ing kalenggan dalu puniku ketoprak Suraji Budaya Wah, iki. Ketoprak Panyar iki. Ketoprak Pak Suraji. badhe hambabar lampahan inggih kanthi ira-iran suminten edan ing samangke para paraga saged kasebat setunggal mbaka setunggal ingkang dados paraga ing dalu punika Subrata katindaken dening Raka Mas Jog Klitik dung ngono lho Kaya lodruk. ing samangke suminten edan katindaken dening Ning Lucy Brahman urung kok dung ngarep rene lho Malah dijokke. malah bathukmu sing mbok wehke lan ugi mboten kesupen ing dalu punika Warok Suramenggala katindaken dening Mbah Lurah Samir Guna Seca Gila. katindaken inggih menika bintang tamu saking Tulungagung. Guna Seca katindaken dening Ki Minto Darsono. Kaya melu dapuk barang to Pak Min. Lah iya.
Akeh mendang kowe. Ing samangke Aku. bintang tamu ingkang sampun kawentar wonten sak indenging Nuswantara. Inggih menika Cak Jo Kluthuk ingkang badhe ngasta penjaga toilet. Nguyui raimu. Bintang tamu aja kok jeding. Lah ya kuwi sik. Bintang tamu aja kok jeding. Dilalah kok sing kebelet aku. Sing koyo kowe isine mek sos. Kados pundi babari lampan dalu menika? Oke. Monggo sareng-sareng kita hamirsani gelaripun ketoprak Suraji budaya kanthi lampan Suminten Edan. Tuk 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 tuk. Iki kok iso lunga ki lho. Dadi bapake Suminten ki lho. Ngono. Ten Ambune kok pusing to Bapak. jaga toilet. Kesem to Bapak. Jaga Alah. toilet. Pake ya bar mulih ki mau. Ngene ya. Iya. Karo Karo sing kereng to. Aha! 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 Ah. Kereng-kereng. itu nih. Terus lakune yo gagah. Mas yo kuru kan. Ngono lho. Ah. Ngono. Gagah. Pembawaane. Ombo. Nah. Ombo sikile. Nah, Ton. gagah. Suminten. Nah. Ngono lho Apa, suarane Bapak? jenenge. Nah, ngono. Ayo, dipraktekne. Ayo. Nggih. Sikilmu kurang ombo to, Ombo. Mas? Ora kembo. Ombo nek Siti. Apa mesti wis? Ombo. Hei. Piye to? Begagah to, begagah. Begagah sing gagah ngono. Nah, awake ndegek, awake Awake ndegek. ndegek. Nah, laku alon, laku. Nah. Kata-kata. Ah kayak dolanane anakku. Aja. Dan Nggih, Bapak. ya wis, Loh, Ya to. Kok ya wis tak kandhani ten. tak kandhani ya ten. Enek apa, Bapak? Wis urungno wae anggonmu gandeng karo Dimase Broto. Lho wonten apa to Bapak? Kula tresna sanget teng alam donya niki mboten wonten lho. Priyayi Bagus kejaba Mas Broto lho Pake. Broto ngono wis dijodhokne karo Cempluk. Bapak aja ngono kuwi. Bapak aja ngedek-ngedeki atiku. Mas Bap- Broto iki lho gandrung karo aku. Bapak kira ngedek-ngedeki ning kowe kudu ngerti dhewe ya ten ya. Dimas Broto kuwi wis dicodhokne karo Cempluk, mula saka kuwi kowe rasah nemen-nemen tresno. Ora Bapak, ora. Mas Broto gandrung karo aku, Pak. Mas Broto. Mas Broto. Mas Broto. Mas Broto. Ten jangkrik iki Bapak aja ngapusi aku, Mas Broto. Bapak aja ngapusi aku, Mas Broto. Pokoknya tadi bojoku. Mas Broto, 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 Broto ndi? Broto nguyuh. Broto. Dan Oh, Broto. kuwi Mas Broto. kuwi tutuk Broto ya. Ten. Wis apa? Kuwi ngono wong yoga sing ngiri ning Kadipaten Ponorogo. Nanti Mas Broto aku, Pak. Mas Broto wis dijodhokne karo Cempluk ya nduk ya. Ora, Mas Broto. Alah. Mas Broto ini. Dan Dan Ayo Ngiter Pak Broto. Yo, Mas yo, yo, Broto, yo. Bapak. Pengen ngiter Mas Broto ning ngendi papan dungunnya. Aku pengen numpak jaran. Mas Broto, mulai Mas Broto, Pak. Mulai Mas Broto. Mulai Mas Broto. eling ten, eling. Eleng. eling ya nduk ya. Weh, Suminten. Welek ora iso nuruti aku apa dadi penjalukku. Bapak tak sabdo dadi jaran. Anak goblok. Aku
Aku bapakmu, Nduk. Mas Broto. Iki bapakmu. Mas. Kowe kok teko iki? Mas Broto kowe aja ngapusi aku. Mas Broto. Mas Broto. Kowe rapi karo aku, Mas. Aja Mas Broto. ngono, Mak gatung gat. Jangkrik. Jangkrik. Ayo rapi, Mas. Jangkrik anu nang mburi dulu, nang mburi dulu. Aha! Aha! Bapak. Kakek aneh Gunung Seco. Anakmu nyapu. Iki kakek Enggolo. Kakangku Gunung Seco. Anakmu lagi nandang edan. Edan mergo krungu kabar yen anakmu dirabekne karo Dimas Broto. Loh. Lho. Malah kayak sapi ya itu. Loh. Lho. Yen anakku cempluk warsiah pancen arepe rapi karo Den Mas Broto. Yen iso urungno ben anakku ora edan. Ih, Urungno. kon mulungke. Iya. Ora iso. Becike sesuk teko dina Respati manis cempluk wis kudu rapi karo Den Mas Broto. Yen kowe njaluk cempluk kudu pisah karo Den Mas Broto, aku sing dadi pepalange kek. Ana paribasan digonjak anake dijarak bojone le. Beluh. Dadekke cara ponorogoan kek. Tentokke kowe apa? Tak dedet Tak belane ya ten ya. Meneng ngoten. Ya, Pak. 5. Cilik kempul. Nah. Wah, lah iki. Angkrek gelut neh. Wes iki. Mampi wis gelut saiki gelut neh. Tokno kasektenmu kek. Lah iki. Dumpo. Iki kok bareng. Dumpo Dumpo. Pas. Oh. Dumpo. Oh. Gagal. Wangel. As. Loh. Pas. Wah, iki serem ya. Ah. Pucet. Oh. Aduh tenanan susu. Aduh gares kok. Aduh garas pas doku. Mas. Wah, iki.
Kayak kucing. Ayo kek, tangi yo kek. Tuk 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 tuk. Santak tuk tuk tuk. Aku nggih dapuk nggih. Subroto. Mengai, misah. Lat padine ben disoting. Broto iki mlaku yo apik ngene kok calone niken iki piye? Hei. Iki piye ceritane piye? Broto gagah. Gagah no. Oke. Kuwi jenenge kaya wong kena kencing manis. Gagah ngene lho. Wah lho, rumeke ruwiyen ngono lho. Menggerin. Bosek to kek kok iso. Piye kek? Kan ono kene lho. Tuk. Nah. Kok kono. Sampeyan kok kono, mangke ruwiyen. Manggerumiyen. Bosek. Oh iya. Santak sik lagi mangke Oh iya, ruwiyen. oke. Tuk. Ayo. Kowe opo aku? Enggak kok aku sewani. Manggerin. Tontok. Manggerin. Aja padha daredah munggahe panca bakah. Nak Mas Subroto. Piye? Wonten dawuh. Wonten dawuh. Basa lali aku. Kita kemana kaya Mbak Siti Irak mambengi. Hei. Wonten. Sampeyan ki anak raja, Oke. iki ya tetep Oke. basa. Wonten dawuh. Ngene ya. Pripun Kanjeng Rama? Yen guna seca ora trima, Nggih. yen anakku bakal mbok dadekke bojomu. Lajeng kersanipun? Ing dina iki aku kudu murungke kowe ke Malang Cempluk Wasiah, kudu dientukke marang Suminten Uda, Edan. Ayo. Den Mas Broto. Piye? Piye wite basa. Nggih, basa to ki? Basa kabeh. Kados pundi? Dimben anakku Raidan. Heeh. Muga-muga kuwi gelem nampa tresnane anakku ya kuwi Suminten Edan. Sing bisa nambani ya mung kowe. Den Mas Broto. Endi Suminten ndi? Tak tambanane. Yen pancen mekaten, Yen pancen mekaten, Iki tuwek-tuwek kotot iki apa-apa. Matane. yen pancen mekaten, yen pancen mekaten, kula ingkang sagah. kula ingkang sagah maluyakaken Suminten. Aku dikira buyute. Sama tetep edan. Mas Broto. Edan. Mas Broto. Sik. Kowe lek edan aja kakan ngene kaya pitik ape ngendhok kowe. Ayo. Lah Mas Brotone maling ganteng lah mau ki untune. Ya. Mau Mas Brotone ngene ya. Kok kayak saiki ganteng lah. Bapakmu. Oh, bapak. Ayo. Ten iki lho Mas Broto ten. Mas Broto. Piye Nduk Mas Suminten? Broto kowe terus karo aku pengen dadi bojomu aku Mas Waras yo ten, Broto. waras yo ten. Tak tambani yo Nduk. Lungguh. Monggo katuran lenggah teng mriki. Mas kula tambanane mriko. Nggih. Ambung Mas Broto, ambung. Aku cium Mas Broto. Kok aja meneh tak jeneng Waras yo ten. Mas Broto ora kaya kathok. Waras ya ten. waras kocel kok kowe iki. Sing gendeng ki Suminten kok sing mbok semprot raiku. Lah sing ngongkon Mas Klidik iki. Oh, nyalur. Jalur. Ten Waras. ten. Aku mane ngendi to, Pak? Iki tanggapan ning Karang Talun iki. Ngerti yo, sing ning ngarepmu ki Den Mas Broto ten. Aku mangko ya mak perwebet kok kaya regeong-geong apa ya mak ya? Kuwi ngono tek Pake. Wes. Iki Mas Broto niki. Mas Broto. Waduh Mas Broto. Iki cek lagi. Ngaturaken kalepatan kamu lho Mas Broto. Heeh. Mas Broto. Ngaturaken kalepatan kamu lho. Kamu lho lepat Mas Broto. Mas Broto. Entar ngene iki lho. Nuwun pangapunten Mas Ngene iki. Broto lali ra katokan. Mas Broto. Nom-nomane ngono kuwi ora tau rapi demok jari wis merangsang. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Piye Suminten? Iya.
Gandeng iki wis rampung, Suminten ya wis ora edan. Ah. Yen kaya mangkono, ayo kembel Bujono. Bujono Andrawina. Andrawina. Besok tekan Respati manis, cempluk wasiah gandeng marang Den Mas Broto. Yo. Oke. Bar ketoprake. Arep ndi kowe iki? Kurang bar iki. Kok arep medun. Arep ndi? Wis bar kok keroprake. Lho, iki pambutane Pak Haji. Suraji Suraji iso mangsane. Wes ya, nebang. Dilanjutke guyon, Mas. Nggih, Bapak wau ngersakaken lagu Memanik sampun Siap, diaturaken. Terus anu Ninggal katresnan. kalih lintang Ya. asmara. Cocok. Nggih. Ya kono wis merdeka wae. Nggih, ninggal katresnan Oke, mawon. siap. Tinggal katresnan wis lho. Sampean ganten ninggal utang lho ya. Yuk, digarap monggo Martika. Ninggal katresnan Mbak Lucy. Ya. Monggo.